Kepitung sing ngopeni kula, dadine kula niku ya seneng nek upamane cerak. Oh Dewa, kula nyuwun kawelasan Dewa. Wah. Gila aku ngrasake apa engking dadi peparinge Pukulun Iwang Jagatnata. Kaki pikun. Kula aku kuwi jatine saka kayangan Jungkring Sloka. Lah, saka kayangan Jungkring Sloka. Saking kayangan perlune napa? Aku nyuwun supaya diparingi umur dawa saka ngersane Pukulun Iwang Jagatnata. Nyuwun umur dawa. Iya. Sing mangsuwun napa sebutane? Aku nyuwun diparingi panjang umur, 7 serut, 7 berkutut, 7 sigagak, 7 siwalan. Waduh, kula boten saged gambaraken. Kula iso kaya ngeten iki merga kula niku mbiyen duwe penuwun diparingana sak serut, sak berkutut, sak sigagak, siwalan. Ming sakmen kaya ngeten kahanan kula napa malih panjenengan nyuwun 7 serut 7 berkutut. Waduh, napa kek mboten saya cilaka sampean niku. Ya kuwi sing marak aku gila. Dipun wangsulaken wonten ngersanipun para Jawata kemawon. Panjenengan mboten ngerkaos benjangipun. Mindak kados kula niku ming sak serut men kaya ngeten kok panjenengan malah sak 7 serut. Apa rasaya ngrekoso? Bener kowe nek ngono. Lah saiki ngene wae kaki pikun. Dos pundi? Rening kowe ming duwe sak serut. Aku duwe 7 serut. Babar pisan tekku sing 7 serut. 7 berkutut, 7 gagak, 7 siwalan. Peken bae supaya aku ora nandang kacintrakan kaya kowe. Wah, mboten kula mboten sago, kula niku golek dalaning pati kok malah diimbuhi niku pripun? Gelem ora gelem kudu tok tampa. Wis 7 serut, 7 berkutut, 7 gagak, 7 siwalan tak keke kowe kaki pikun. Tesmak bathuk mata mlorok ora ndedelok. Dosa muka kowe wis kaparingan aji 7 serut 7 berkutut 7 sigagak 7 siwalan. Aku sekawit rumangsa kalah dhisik nanging isih ana kabejan ingkang tak tampa. Aku rewa-rewa dadi kaki pikun. Banjur sipat kandel peparinging Jawata linuwih ingkang wis kok tampa kok ulungke marang aku. Yes nek ngono pancen bejamu dosa muka arepa kepiye wae mangsa menanga kowe mungsuh karo Bathara Rama. Dosa muka moringgal tumuleo sejatine 7 serut 7 berkutut 7 sigagak 7 siwalan wis dumunung ana tanganku. Druhun Rama Badra kowe ngapusi karo aku mati dening aku. Jae. Panuks maning jajalan ati sing iblis licik kowe Regawa. Apa abamu? Aku tumindak kaya ngene ora kok muska karepku dhewe. Nanging rening padha-padha arep nyuwun umur ingkang dawa nang ngersane Pukulun Iwang Jagatnata, aku kalah dhisik karo kowe. Nanging kawiyos pangandikane Pukulun Iwang Jagatnata, aji 7 serut 7 berkutut sak panunggalane wis kebacut diparingke marang kowe. Ning nek aku iso budidaya njaluk saka tanganmu ya dikeparengke.
Salahku nggon ndi yen aku nyatane ora meksa-meksa malah kowe ingkang ngulungke ana marang jagatku. Nanging licik kowe Badra. Kowe rewa-rewa wujud kaki pikut. Kaya ngono kuwi salah sijining reka daya pambudidaya. Nanging aku ora njaluk karo kowe. Aku arep kok kei, aku malah ora saguh. Kowe ingkang meksa-meksa. Ya wis puluh-puluh bejamu kudu kowe apa kelangan prabawane ngaji 7 serut, 7 berkutut, 7 sigagak, 7 siwalan. Druhun. Ora trimo aku. Entuk tak jaluk, ora entuk tak jaluk. Yen pancen kowe bisa njaluk baline aji 7 serut tak ulungke. Janji wis sempal baune Rama Badra kiwa karo tengen. Kaganmu wis ora urung remet dadi kelararing tangan kowe Badra. Ayo maju. Apa? Hei! Waduh, mati aku. Wah. Jaganala. Nyepeleke dosa muka kowe Badra. Rontok iki kamu. Wah!
wanci gagatenjang sekaring nguwung manem Brahma arum jroning Taman Sari gagatenjang sekaring nguwung manem Brahma arum jroning Taman Sari alon tata lenggaira risang marata tameng dase misuda andana araras Gus Ndara Bapa Bendara kula Ndara Murdaka inggih Ndara kula Lesmana kepareng lenggah wonten tepining wana mriki mongko sampun sakmetawis anggenipun pisah kaliyan neraka dalem lan para pendherek kula kuwatos Gus menawi mangke ngantos kedangun anggenipun pisah kaliyan para kadang lajeng kasunyatanipun tiang-tiang Ngalengka sampun miwiti bidhalaken para wadyabala ingkang badhe ngepung kawontenanipun para bendara-bendara kula sedaya ingkang raka sinuwun Rama Badra kaliyan para pendherek. Mila ingkang saking menika menawi saking menapa pemanggih kula Gus sampun ngantos kedangun kendel wonten madyaning menapa wonten tepis wringing wana surya sonya pringga prayoginipun lajeng nyaket kaliyan ingkang raka dalasan para pendherek sedaya sinten ngertos menawi raka dalem sampun nampi unjuk palapuranipun prajurit sandi ingkang supados ngawat-awati sak wanci-wanci tiang-tiang Ngalengka sampun bidhalaken wadyabala. Iya Kakang, dasaripun ngaten. Kula aturi anget menawi yektasipun kawontenanipun Gunawan Wibisana kempal manunggal kaliyan panjenengan dalasan kaliyan ingkang raka menika mujudaken kabejan ingkang tanpa upami. Jalaran Gunawan Wibisana menika mangertos cekliwering negari Ngalengka lan sampun paham dhateng sedaya kekiyatan ingkang mapan wonten ing Ngalengka. Malah kepara ngertos sinten-sinten ingkang kepetang dados bau tengenipun Dasamuka. Nah, mila kula langkung menapa pemanggih kula langkung prayogi menawi Ndara Murdaka lajeng keparenga kundur
mengker saking Wanasanya Pringga ngadhep wonten ngersanipun ingkang Raka. Sinuwun Rama Badra dalasan para pendherek sedaya. Satriya bagus prawireng jurit karengga busana kalaning perang pilih tanding singolena angemasi kaya prayoga mengkono Kakang Semar ayu enggal bebarengannya ketika Prabu Bathara Rama lan kabeh para pendherek. Nggih, menika langkung prayogi. Swawi Gus lajeng kula dherekaken Kakang Semariya. Tata Gati Wisaya kalono kalaya cakut maringkut-ringkut angise siung leresinga nabdolawan apa iki kadange Ratu Pancawati kene kok mapan ana lengkahing Gunung Pancaluka ora dedeng aling-aling kepara nyata aku kadang tarunane Koko Prabu Bathara Rama apa kowe Wadyabala saka Ngalengka aku pancen Wadyabala saka negara Ngalengka ingkang didhawuhi tungguk kemit enggo tekan papan kene. Jenengmu mau sapa? Aku Raden Murdaka ya Lesmana Dewa. Kowe sapa? Aku Pedhut Segara. Lesmana Dewa apa? Perang gedhe antarane Ngalengka karo Pancawati. Paribasan mungkari nunggu swara bendhe ditabuh banjur pecah perang gedhe antarane pendhereke Prabu Rama karo pendhereke Gustiku Prabu Dasamuka. Rening kowe wis kepethuk karo aku, ngiras pantes prayogane aku ngrimpili carang. Nututa tak bondo tanganmu, tak aturke ana ngersane Gustiku ingkang sinuwun. Ora urung tak boyong ana ing negara Ngalengka dadi pengewan-ewan ana ing praja Ngalengka. Yating warna nareporining Rama Dewa. Gawe bronto gawe bronto lelancuring adilaga
ong swarga ginawe ayu wani mungsu aku ora urung sirna dening aku kemah batang wah dalah mayu maju ojo wah mati aku. Raden Murdaka ya Raden Lesmana Dewa nglajengaken anggenipun tindak saksampunipun saged nyingkiraken pepalanging marga datan kacarita tindake Raden Lesmana Widagda ya Raden Murdaka kocapukan kinarya sambeting carita kang kinarya sambeting carita lah punika warnanira ingkang wonten keputren Swela Kaca ingkang wonten keputren Swela Kaca ingkang lenggah wonten telenging keputren sayekti punika warnanira kadangipun enem Prabu Dasamuka ingkang mijil pawestri kang kepareng kekasih kusumaning ayu Dewi Sarpa Kenaka anu dirisa juga kusumaning ayu Dewi Sarpa Kenaka
lenggah wonten madyaning Bali Peni ingkang kepareng ngadhep abdi dalem kinasih ana kepareng karsa rukmeng doyalon pangudas maraning driya manguwuh peksi manyura sawung keluruk amelungi wancine wus gagate enjang ayo rowang amurwani netepi miring wajib ira manembah kang maha suci mrih yuwana kang pinanggih pomo wekasing wang kulup ayo sira kendhat teteki Elai Mas Patik Raja Dewaku Jagat Dusana kula wonten pangendika ngadhawuh kowe kuwi abdiku kinasih kowe kuwi abdi ngalengka ning ya kepetung dadi kelangenanku njuk pripun iku nah ya tegese kowe iki ya batur ning ya bojo tumrap aku oh lalak ngoten arak 1000 bejo sing tanpa upama to ing atas kowe iki mung gedibal. Ning rening penajan kowe gedibal ning tak senengi arek dadi kelangenanku ngono. Oh nggih. Mula padha-padha gedibal, anggon-anggonmu beda. Mergo aku kareh ning seneng karo kowe, aku ora biak-biuk karo kowe. Nggih, nggih. Nggih, kula panjenengan ngraoske. Ah nggih ning sok angel le tumindak niku gampang-gampang angel. Angele nggo ndi? Apun dadi kewajiban kula le mikir kudu tenanan. Nek do ngukeh wong, kula kali sampean kudu basa. Ning nek ming wong loro, ya ora sah basa ora apa-apa. Ha niku nek nganti klera-kleru niku kula sok judeg niku. Ya ora perlu kowe gagas perkara kang kaya mengkono.
Kowe karo kanca-kancamu Wirupaksa ana Puta Daksi, kowe kok Ladusana. Perkara liyane dadi penderek Koko Prabu ning nek kowe tetep dadi penderekku. Aku seneng karo kowe iki lemu. Cendhek lemu kuwi. Nggih, pancen pun awake kaya ngeten iki kok. Dasare praupan mulai biru kuwi aku lho seneng. Ketoke kaya kados napa? Cucuk urang. Ya pokoke aku seneng karo kowe. Oh, nggih. Jagat. Nanging senajan to aku kuwi duwe kelangenan tanpa wilangan akeh. Ning ora kaya sak gedhagan iki wektu kang wis kepungkur nalika Rama Wijaya kelakon gawe tambak. Kelangenanku salah sijine antarane Kakang Yuyu Rumpung kepeksa mati. Saka tandang grayange Wadyabala utawa Kapibala andane Prabu Bathara Rama. Sak matine Kakang Yuyu Rumpung kaya nglangut rasane atiku. Awit Kakang Yuyu Rumpung sing kepitung bisa gawe jatining pengmarem tumrap aku. Inggih. Inggih mangke kalih kula mawon. Unsami mawon. Ning kok ya untumu ki ditandani. Anjing. Mangke nek kanan pun pulih lagi untuku kula. Niki dasare kula ujon niki sing ireng niku rak suwe-suwe saya mibril. Akarang niki saya ngewuhke kok untu kula niku. Ngewuhke piye? Dienggo mangan barang sing empuk ning alot nggih do mridili. Upamane sing dipangan niku atos ya cepet le rontok. Arak pun entek entung niku. Ya ora apa-apa mulane kowe iki nek upamane kepengin melu-melu sikatan ki ya nganggo sing bener. Ora kok sikat duk barang kok enggo. Nah kedadiane ya kaya ngono kuwi. Wis untumu ireng saya remuk. Ora kowe iki guyu. Nah kuwi sing tengah wis awit ora mutuh kuwi gek kepiye? Ah nggih niki sing marai prihatin. Napa apike golek untu macan mawon napa nggih dipasangke nggen kula niku. Ku malah dioyak-oyak macan liyane kok nek masang untu nganggo siung macan. Ya sesuk nek kanan tenten didandani nggih. Bakune sakpatine Kakang Yuyu Rumpung aku rumangsa nelongso rasaning penggalih turta aku sejatine kagol. Mergo aku kuwi kepengin nampa katresnane Raden Lesmana Widagda. Cetha yen to aku gandrung kapirang aku kasmaran karo Raden Lesmana Dewa. Nanging kok Raden Lesmana Dewa kaya tinemune suwung. Sepi atine ora gelem nanggapi kang dadi katresnanku. Kepiye kala dusana? Wah iki ngaturmu namung ditelateni. Uger ditelateni mangke rak lajeng saya tresna. Nanging tekan kapan? Nggih. Ora kelakon sesasi rong sasi, mekaten sakpan menapa sak piturutipun. Ora. Seka karepku tetep wektu dina iki arep tak goleki. Ana ngendi lenggahe Raden Lesmana Widagda? Aku lamun to durung bisa kelakon ketetesan sih katresnane Raden Lesmana Widagda ing tumuju marang aku kaya tulung lega rasane atiku dusana. Oh nggih menawi mekaten monggo mawon cekap bidal piyambak menapa kula dherekaken. Kowe kena nderekke ning nek aku wis kepethuk karo Raden Lesmana kowe kudu ngedoh ora kena nyerak-nyerak. Nggih. Mangke kula enteni teng ngrumbul mawon. Sing kira-kira mboten wonten wong sing weruh. Ya mangsa padha wae. Wis ayo enggal kebat mangkat. Aku arep goleki Kang Mas Lesmana Widagda dusana. Monggo kula dherekke.
Anoman prawara suta majenging rana lumawan dosa muka putra Trengginas Anila Dyong Daud Sela Tala Anoman nuwun wonten pangandika ing adhawuh methuke marang aku Bayana Wigati apa namung aturi prisa bilih kodalem raka dalem inggo dumugi spriki dereng kepareng kundur manunggal kalian para pendherek sedaya yen pancen mengkono nedya tak gelak nggonku kundur daya-daya bisa cecaketan karo Kang Mas Rama Badra nanging sampun ngantos ngelangkungi mergi saurutipun menika mangke menawi tindak mengilen leres menika lajeng wonten praskawanan kula aturi nyidat mangiwa menawi leres majeng mengilen mboten prayogi kedadosanipun wonten tiyang ingkang badhe ngadang margi Waya to Anoman yen pancen mengkono ngakun sedya manut marang penemumu monggo Raden panjenengan dalem kula aturi tindak nglajengaken manunggal kalian para pendherek dalem mewah nenggo kunduripun raka dalem Gusti kula Prabu Bathara Rama dene kula badhe murba masesa ingkang nedya ngrencana tindak paduka ya ingkang prayitna ati-ati senggana kawula nuli nggih sawang saka kaduan ora pangling kae cetha Dewi Sarpa Kenaka aku ngerti watak wantune Dewi Sarpa Kenaka kepengin banget diladeni apa kepengin banget andon katresnan karo Gustiku Raden Lesmana Dewa aku ingkang ora narimake perkara iki aja kowe nyecamah asmane pepundhenku nek ngono prayoga kudu aku ingkang murba masesa awit Sarpa Kenaka kuwi kepitung putri ingkang bebayani tumrap kasugengane pepundhenku sak kloron. Anoman prawara suta majenging ranang gono prayogane aku sedya sesinglon wujud kaya Gustiku Raden Lesmana Dewa. Apa kekarepane Dewi Sarpa Kenaka? Dian senggana Anoman sigra salin wujud kaya wujude Raden Lesmana Widagda ya Raden Murdaka. No.
Raden. Ora nyono ora ngira. Durung pantara suwe nggonku budal saka ing keputren Swela Kaca. Aku wis bisa pinanggih kelawan sliramu Raden Murdaka. Iya Dewi Sarpa Kenaka. Mengku kersa apa banjur sumengko methuke marang aku. Tobat. Apa ya saksuwene iki kowe ora rumangsa yen to aku wis jadine gandrung kapirangu karo sliramu. Raden, ora ketang paribasan mung sak gebyaring tatit sak siliring bawang. Kepareng aku leladi, aku ngladeni panjenengan Raden. Nek ngono kowe tresna tenan karo Lesmana. Iya. Ya nek pancen kowe tresna karo Lesmana sing gedhe pangapuramu perkara wingi-wingi aku anggere kok ceraki mingkar-mingkar. Iya apa sebabe? Mergo nek wingi ra akeh kancane. Lah iki reneng ming kepethuk kowe karo aku ora ana wong liya. Aku arep bloko nek to sejatine aku ya tresna karo kowe. Jagat. Kena tak ugem-ugemi pengendikamu tenan kuwi. Kaya ngapa bungae ngatiku persasat kejugrukan Mukir Sari keblabak segara madu. Dadi kowe tresna tenan karo aku Raden. Iya Dewi Sarpa Kenaka. Kersa tak ladeni ora ketang sak gebyaring tatit. Aja meneh kok sak gebyaring tatit. Arepa sewindu aku gelem, aku saguh jagat. Seneng bejo ora kangelan kang dadi lakuku. Nek ngono mara enggal ayung upaya panti ingkang prayoga kanggo sak patemon antarane Raden Lesmana Dewa karo aku supaya ora kedenangan ora dingerteni para penderek-penderek kabeh. Saka pandugaku mapan satata lenggah ning watu gilang iki ya ora apa-apa. Omong-omongan dhisik ora perlu banjur werna-werna. Kersamu ngono. Iya, ya wis aku manut waton kowe tresna karo aku manut karo kowe. Satriya bagus prawireng jurit cahyanya sumunu amrabawani sang dyah lireng gregeli rasaning ati kang kadulutan liyan amung sang Murdaka. Sang Dyayu Sarpa Kenaka saya caket kalian palengganipun Raden Lesmana Dewa. Raden Lesmana Dewa uga kepareng anyaket saya nyaketi. Kekalihnya wis manunggal. Pocapa bawanipun Dewi Sarpa Kenaka kaya kepanduk jemparing asmara nganti lena kaprayitnan. Dupe lena kaprayitanipun astanira Dyah Sarpa Kenaka dipun candhak dening Raden Murdaka. Kuku kekalih sigra den jebol. Bawanipun pengapesan lan kekuatane Sarpa Kenaka mapan ana ing kuku. Sinareng kukunipun den jebol saking telenging drijinipun. Ora jeneng mokal sirna mergolayu entek kekuatane kusumaning ayu Sarpa Kenaka gladran wonten Bantala tanpa antara segara pecat sukmane.
nanging jebul kasunyatane pancen kekuatanmu mapan ana ing kukumu. Kukumu sak kloron wis dumunung ana ing tanganku. Prayoga kukumu arep tak dadekke siji karo kukuku supaya mimbuhi kekuatan. Iya, apa? Rama Batra karo Dasamuka kita lerena nggonmu Bandayuda sampun dipun penggak Bukulun. Rama Dewa badhe kula sirnakaken sampun dipun penggak Bukulun dereng lega raosing manah kula menawi dereng nigas murdanipun Dasamuka. Ola ora prayoga lerma tak kandhani Nger tak kandhani sawetara lerena. Lamun kita mbajutke nggon kita Bandayuda kaya ora prayoga kedadiane. Inggih Pukulun, inggih Pukulun. Durung titiwanci kita kudu mangsah jurit. Jeneng kita campuh ana madyane Rananggana. Awit perang Giryantara lagi arep diwiwiti. Kula nuwun inggih. Inggih. Ingkang luwih prayoga wektu dina iki. Rama Badra nyawiske Wadyabala lan Dasamuka ya nyumektake kabeh para pendherekmu, para Wadyabala saka negara Ngalengka. Inggih. Nanging kula tesih gadah perkawis kaliyan Rama Badra. Bab apa? Bab umur ingkang nate kula suwun 7 serut, 7 berkutut, 7 gagak, 7 siwalan. Sampun kelajeng merucut saking nganggo kula pasrahaken dhateng Rama Badra. Awit piyambakipun licik ngapusi dhateng kula. Kula mboten trima perkara niki. Wis. Dudu perkara. Saiki ngene. Dos pundi? Kowe milih umur dawa ning kalahan apa ya umur ming lumrah ning menangan? Karep kula nggih dawa ning menangan ngoten. Nah, kowe iki nek kon milih salah siji mesti kak loro kok pilih kabeh lah. Ribet aku. Upama kowe geganjar umur sing sedengan ngono lak ya wis cukup jane. Ning sak boten-botene kula nu nek umure dawa lak gayuh napa mawon iso kasembatan. Sing dereng kasembatan kula gayuh sakniki iso digayuh 20 taun ingkang ngajeng teka ngoten. Niku supaya lega rasane ati kula. Ingkang baku nyenyuwuna ana ngersane Jwanggotipati, muga-muga lehmu perang do diparingi jaya. Unggul ingkang dadi yudamu. Inggih menawi mekaten kula nyuwun pangestu. Aku dhisik ingkang nyuwun ana ngersane Pukulun Bathara Antarada. Wis ngalah wae Rama Badra, ngalah wae. Karo wong siji kuwi wis ora
mangsa menango nek nggon rembug. Mulane ya sapik saiki. Dasamuka kuwi sambene rak sok melu ngeyek. Wis apik malan kaya kuwi. Penuwun kula wonten ngersanipun para Jawata. Iya piye? Sinajan kula ora geganjar umur dawa 7 serut, 7 berkutut, 7 gagak, 7 siwalan. Ning kula njaluk supaya kula dadi wong sekti mandraguna. Ora ana dewa, ora ana menungsa ingkang bisa ngalahke Dasamuka. Kasembadan penuwunmu Dasamuka. Mari nyuwun pamit ingkang ati-ati. Ger Rama Badra nuwun wonten pangandika ing adhawuh Pukulun. Yen pancen wis tumeka titi wansip perang gedhe Giryantara kudu pecah. Lan jeneng kita wis mesanggerah ana ing Mangliawan kang sarta saperangan isih ana ing papan muskawit kang kok lenggahi ana ing Swelagiri. Prayogane wis ditata yen bendhe tandha peperangan wis ditabuh mung kari campuh. Ya mung kudu ingkang prayitna ngati-ati. Gunawan kuwi minangka dadi kekuatan tumrap kita. Kudu kok tengenke. Kejaba kuwi Senggana iku uga dadi kekuatan tumrapmu. Antarané Lesmana Dewa karo Senggana kuwi paribasan bau kiwa karo tengenmu. Kula nuwun inggih. Sugriwa minangka dadi mata pita utawa peningalih. Dadi sejatine kabeh para pendherek kuwi ora ana sing sepele, ora ana sing gedhe labuh labete. Kabeh nyambut gawe bareng. Murih jaya kang tinemu, aja nganti ambekang kara murka bisa ngalahke budi kang utama. Inggih Pukulun, menawi mekaten kepareng kula lajeng nyuwun pamit wangsul dhateng Pancawati. Ya Ger. Semono uga ulun uga diangayangan. Sembah kula ingkang nderek tindak paduka. Bang wetan sumamburat sumilak ngakoso kapyan Yayi Murdaka nuwun wonten pangendika dawuh ayo tak kanthi manunggal karo para pendherek awit miturut sabdaning Pukuluniwang Jagatnata lumantar Sang Hyang Bathara Rada perang Giryantara wis nedya tumapak mula kudu padha cecawis lan sumekta ing diri sawega ing gati. Menawi mekaten suwi lajeng kula dherekaken Senggana nuwun wonten paring adhawuh Pukulun. Aja nganti katalumpen, aja nganti lena kaprayitnan. Rening mata pitaning musuh paribasan ting telesep nyeraki papan pakuwon ingsun. Mula kabeh kudu ingkang prayitna kawula nuwun inggih. Perkawis kayuwanan dalem kawilujengan dalem dumunung wonten tangan kula boten perlu panjenengan dalem kuwatos raos sing panggalih.
sedaya para pepundhen kula ingkang sagah ngreksa kawidagdanipun. Iya bagus. Tak sumanggake marang kawegikanmu dene ingsun lan kadangku Dimas Murdaka nedya manjing jroning pakuwon ndherekaken kaluhuran tindak paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Sawang saka kene aku weruh barisaning buta bebanjengan. Apa iki arep nyolong laku disiki gawe kisruh laladan pakuwone pepundhenku janji arep ngrusak Swilogiri, arep ngrusak patunggone para pepundhenku. Aja takon dosa ora wuruh brak-abrik sirna dening aku. Putih Hanoman ora tedhe ngaling-aling kuwi sapa? Dewantaka putrane Rama Prabu Dasamuka. Ayo endi Rama Wijaya karo Lesmana Dewa? Nek tak tugel gulune ora minggat krasa tanganmu. Wah! Pilih. Wah! Waduh. Wah. Waduh.